jagat Dewa Bathara ya jagat Pakistungkara. Apa wis kentekan Senopati Pandhawa iki? Kok dadi wong padha dijake menyang paprangan. Ora panggring para Srikandi. Kanjeng Hyang Bisma, ya. Aku putumu ora Srikandi. Aja kowe sing maju Srikandi, bojomu kon katon mrene. Janaka kon ngayoni Kridati. Ora cecak Kanjeng Pangeran Arjuna. Srikandi wae. Aku bisa nandhingi kridamu. Oh, ngono ya. Ya. Nek pancen karepmu mengkono. Yen nganti kowe cilik lara gedhe temekaning pati, yen nganti ngeleng bojomu aja takon dosa. Kacarita cumalorot saking Drigantara nggih kumaranira Dewi Amba. Ya garwane Sang Dewa Brata ya Sang Resi Bisma ingkang rikala semanten sirna wonten ing margi kocap rikala semono. Ciptane galih kusmaning ayu Dewi Amba tan kersa minggah ing alam kasuwargan kalamunta dapat sarengan lawan ingkang ngraka Sang Dewa Brata ya Resi Bisma. Samono ndawahaken kancing gelung ingkang nama Panatas Dumawah wonten sangajengipun kusumaning ayu Dewa Srikandi. Darawara Srikandi, kowe nibake gegaman wae kok ora mbok tibake menyang jajaku. Kok malah tiba nang ngarepku. Iki gegaman kok wujude kaya ngene iki gegaman apa iki? Kacarita. Rikala semono Sang Begawan pun jegrek Yayah Tugu Sinukarta dipun mulat wujuding kancing gelung. Kancing gelung ingkang garwa sawargi Dewi Amba. Riwut nyawos kasta enget gawang-gawang kalemeta punika cundhuk agemanira ingkang garwa aduh garwaku wong ayu. Aduh, Yayi Dewi Amba. Iya, Yayi. Aku eling prasetyamu nalika semana wong ayu. Bareng kowe asung sasmita wujuding kancing gelung cecundhuk
agemamu nalika semana pun kakang isih kelingan gawang-gawang wong ayu. Ya sabarno atimu ya wong ayu. Ambo entenono pun kakang. Aja nganti kesuwen Wara Srikandi enggal tamakno jemparingmu. Surak mangamba sang Begawan Bisma. Nadyan us asawan jemparing. Saranduring sarira ketanteban jemparing. Nanging sang Begawan Bisma dereng gugur, sang Begawan Bisma dereng pecah. Kanjeng Hyang sembahan kula yang pepundhen kula mangke prapting delahan. Kula rak sampun matur to Hyang. Kata-kata atur kula dhumateng paduka Kanjeng Hyang jagadika Kanjeng Hyang menika kula eman. Panjenenganipun Kanjeng Hyang paripaksa. Paduka ndelarung jumeneng dados senopati. Nyatanipun paduka Kanjeng Hyang gugur madyaning palagan. Kanjeng Hyang sesembahan kula Hyang dosa menapa ingkang kula sandhang.
Inggih Kanjeng Hyang. Wah, Bisma kakekku. Kakean dosa putumu para Pandhawa. Wis nggih. Dina iki para Pandhawa Kurawa dina iki padha rungokno iki lho. Entuk-entukane wong perang ya kaya ngene iki. Perang kuwi kejem pengis. Ora ngemungake mung para senopati nadyan to kawula cilik sing ora ngerti kentang kimpule melu dadi korban Duryudana. Kaya ngene iki eling-elingen. Kanjeng Hyang. Repnanipun Kanjeng Hyang taksih kersa kula suwitane monggo Hyang. Kula boyo kemawon manjing wonten penting pesanggrahan. Paduka Kanjeng Hyang sampun ngantos dados tetinggalan kados mekaten. Nadyan aku dadi tuntunaning aku rumangsa marem. Duryudana saja mikirake bab perkara pun kaki. Aku iso netepake. Aku kepengin mati sok kapan kuwi bisa. Kuwi liyane Bisma ora bakal. Mula kang saka iku nggih para Pandhawa seksenana. Kang Hyang bisa netepake baliku marang Lokabaka kapan, aku bakal netepake dhewe. Lan seksenana maneh pisan iki. Aku gelem temekaning pati. Aku gelem munggah marang Lokabaka. Aku mung bakal ngenteni glundunge gembong-gembonge Kurawa. Wong ambek angkara murka iki kaya ngapa aku arep weruh matine wong sing ambek Candala. Bapak Sekuni, ayo bali aja ngrungokake gunem wong sekarat. Nggih. Puninging pun kaki wanti-wanti kelawan sira kabeh para Pandhawa. Surasudira jayane Kanang Ratsmuh Brastawlah tekaping Darmastuti.